sibuk ngaret kuwi nek sibuk pengen mlaku ngopo iku kono sibuk video tab dadah oke paham ah kira aku tuh kita foto ke dhuwur 1 2 3 enjoy bro. Pak Koles pasang manisnya ke HP. Wong kok ispal ngisor kono. Dapat ke BBM tuh kan. Jaga keseimbangan ya anak-anak. Sulit pemirsa. Kalau supaya keren ya, nung. Ya, keren.